kosong sun takon waar tande reki janji-janji kweling sumadot ras ing tias ingsun nimas ingsun prasopo sinet senan bumi lagi tangi sing ana tangi sing berangi cokori ya terakhir ana tangi sing iki jan ngisin-isin ki kowe Pak Mas tapi ya tangi sing ngono oh iki mau tangi sing ngono sesuai cacatan Mas mengko cok ana tambahan kok ana barane tangis ing oh tangis ing nek asline tulisane tangis setiat oh no aku tangis kepiye ya tak ruwi ya bener iki anu ora digandeng ucul ana digandeng dadi ku mau ya dipisah ya pisah ya aja pisah kan nganggo dok lho Mas Tono sampean nang riyo ya mestine wis ora nganu basa Jawa ya karena percampurane wong Melayu wong Bugis basane gado-gado lah karang basa Jawa ki kacek sak huruf bae wis beda contohnya garu ditambahi k dadi garuk garu sing cagek macul garu ditambahi k dadi garu tumbu karo tumbuk tumbuk iki tumbuk sing cagek gajah sing bebek kira ditambahi k dadi tumbuk wis beda tumbuk bentusan tabrakan turu karo teturon beda ya turu karo teturon mungkin nek turu karo turun kan dipisah turu nek disambung ana disambung turu ya lama dibane kata-katane ki mau lho turu karo teturon nek nyambung dawa banget dalam gangkoso terus ke jika numpak motor mabuk gergele ilang tangis ing tias nganteni padang rembulan
sih aku ra. Aku penasaran Mbak Pong Mas Ratu. Arep mati lagi mau piye? Wah, mati. Mau mati. Mati. Janjo sih senang kok suarane. Sesuk tak jaki pokoke. Nah ono job tak jaki resik-resik. Oma. Lanjut masukin. Nalika mira janjine yo kowe kudu karo kon kepiye to? kon ngutangi duit. Gelem ora kon ngutangi duit. Ya besok nek ndek wis lunas. Ning suaramu apik nek pas latihan apa mergo bengi iki ra bayaran? Hah? Banyak kurang metu. Apane? Kurang metu apane? Suara. Oh suarane tak kira apane. Lanjut masuk kes. Nalika mira indahmu ati lam-lamun wong nyanti mati ora bakal lali. Terima kasih buat kalian semua yang udah menonton channel YouTube Tirta Laras dan tentunya jangan lupa like